Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ala ridwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasumma ila hadrati jami'i ahli kubur minal muslimin wal muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan abana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddadana. Wa ustadana wa masyayikhana. Wa masyayikhina wa liman istama'ana bisabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Al-Syadili, wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yasbihna, wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Rohina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ba bin Yahya Abdallahu amra fi siyah wa afiyah, wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah, wa khususan saja kitab An-Nasihiyah wal kitab Fadlul Gharib Al-Mujib. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa ta'alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala uladil umuri lan wajib ngatasi merintah wong-wong kang ngurusi perkara wong Islam ayah milo apa arabnya tondorong sapa wulatul umur ala amata rakyate ala fi'il sholat yang atas yang lakoni sholat al maktubati kang dan fardona waliyaman wajib yang atas wulatul umur ayu aqibu untai yang nyiksa sapa wulah man eng wong teraga kang ninggal sapa man eng sholat kaslan hale arasa-rasa bil qatli nyiksa bil qatli kawan matani mazalika uta mangkono nyiksa ba'dal istitabati iku ing dalam sawise tobat illam yatum lam ora gelem tobat sapa wong walal wulati lan iku wajib ngatasi wajib walal wulati lan iku ing atase pemimpin maksudnya sing ngurusi rakyat ismun utawi dosa azimun kang gedhe wa harajan lan kesdosan idza sakatu takalane meneng sapa wulatul umur anjalika saya mengkono wong mal ilmi serta ngerti wa kaswarulan rikala pepeka sebab walatul umur film qiyamah yang dalam ngatur dia kelawan dalik wala rukhsatan orang kemurahan iku wujud lan kedua walatul umur fi tarki yang dalam meninggal mengkono ndorong. Ini isya tentang bab meninggalkan sholat. Ini disebutnya meninggalkan sholat dewe Nabi iku termasuk wong sing meninggalkan sholat secara sengaja itu termasuk kufur. Terus disarankan kanggone pemimpin karena ora sahadat kanggone keluarga, kepala keluargane, suami atau bapak iku ya kudune mendorong rakyate utawa penduduk keluargane sing di bawah pimpinane termasuk bojone utawa anake ya diajak ben supaya nglakoni sholat 5 waktu. Terus ketika seorang anak atau istri wis dijak sholat atau dikon sholat ora gelem
maksudnya wis kewajiban nglakoni salat tapi kok ora gelem, awak dhewe sebagai pemimpin kan wis ngelingno, wis ajak-ajak, tapi konone seorang tersebut istrine atau anak-anaknya kok ora gelem ya berarti awak dhewe wis gugur tanggungan. Tegese nek penduduk awak dhewe ora gelem salat ya digawe hukuman lah, dijewer atau diapa. Nah kene sebagai pemimpin negara, pemimpin suatu wilayah, nek penduduk ora gelem salat mergo males ya hukumane dipateni iku, matane iku hukumane kanggo wong sing ora gelem nglakoni salat. Adapun hukuman tersebut itu dilakukan setelah si orang tersebut bertaubat ketika mau bertobat. Nek ora gelem bertobat ya berarti tanggungan ngoten niku. Cara mana? Nek enek suatu penduduk, seseorang di dalam suatu wilayah, nek awak dhewe sebagai pemimpin ya wajib kanggo awak dhewe ngelingno nek ora gelem salat karena malas atau karena hal-hal tertentu tapi ora termasuk udzur, maka ya dihukum lah setidaknya, digawe sanksi. Terus tamma al-juz'u tsani, wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanul haji utai berapa sunah haji iku sam'un ana pitu. Ida utai salah jine sam'un iku al-ifradu iku haji ifrad. Wa wa utai al-ifrad iku tamdim haji ala umrah. Wa tsaniyatu utai sing ketiga iku at-talbiyatu maca talbiyah. Wa tsalisu utai sing ketiga iku tawaful qudum iku tawaf qudum. Wa rabi'atu utai sing keempat al-mabitu iku mabit utawa menginap malam. Di Musdalifah ing dalam Musdalifah. Wal khamisatu utai sing kelima rakaat tawaf iku 2 rakaat salat tawaf. Wasadisatu utai sing keenam al mabitu iku mabit nginep wengi bimina ing dalam Mina. Wasabiatu utai sing kelima iku tawaful wada iku tawaf wada. Wa tajarratu lan menghindari sawa ar-rajul wong lanang indal ihrami nalikane ihram anil mahiti saking pakaian jahitan. Wayal basulan nganggo sapa rajul izaran ing sarung waridaan lan selendang alyabaini kang putih karone. Saiki isek nerangno tentang haji karo umrah, tapi ning kene saiki bahas sunah-sunahe haji, yaiku ana 7. Sing pertama al-ifradu wa huwa tamtimul haji ala umrah, yaiku haji ifrad. Jadi maksud apa? Yaiku mendahulukan haji daripada umrah. Iku disunahno. Terus wasaniyatu al-talbiyah. Kesunahan haji yang kedua yaitu membaca talbiyah. Jadi nek awak dhewe haji disunahno maca talbiyah. Contoh kaya nalikane awak dhewe tawaf ngelilingi Baitullah, sunah itu maca talbiyah. Terus wasalisatu tawaful qudum. Sing ketiga yaitu tawaf qudum disunahkan ketika melakukan haji.
Terus yang keempat, mabit ing dalam Musdalifah, nginep wengi ing dalam Musdalifah. Terus selanjutnya termasuk sunnah haji, yaitu yang kelima, rakaat tawaf. Nalikane awak dhewe tawaf ngelilingi Baitullah, awak dhewe di sela-selanya tersebut maksudnya ketika tawaf 7 putaran itu selesai, awak dhewe salat 2 rakaat di belakangnya makam Ibrahim alaihi salam. Terus sing ke-6 termasuk sunnah haji, yaitu mabit bi Mina, bermalam ning gone Mina. Iku termasuk sunnahe haji. Tapi menurut Imam Nawawi ing dalam kitab Ar-Raudhah, mabit ing dalam Mina iku termasuk wajib. Terus wasabiatu tawaful wada. Sing termasuk sunnah haji, yaitu sing kepitu, sing terakhir maksudnya, tawaful wada. Tawaf wada. Nalikane awak dhewe menghendaki mau ape keluar saka Mekah, ape bepergian, baik suwe utawa sedelok, maka itu disunahkan tawaf, yaitu jenenge tawaf wada. Wa tajarradu ar-rajul indal ihram an wada'in al-yadaini. Wa tajarradu ar-rajul indal ihram anil mahiti wa yalbasu izaran waridaan al-yadaini. Terus bagine wong lanang yaitu ketika berihram iku diharuskan menghindari pakaian yang berjahit. Carane pakaian yang dipakai yaitu sarung karo selendang sing warna putih. Faslun fi ahkami muharramatul ihrami. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.